Sugeng enjing sedaya. Sugeng enjing Bu. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Panggihan malih nggih kali Bu Sinta. Saderenge pembelajaran basa Jawa dinten sakniki, luwih becike awak dhewe ndedonga rumiyin ben ilmu-ilmu sing bakal kita tampa dina sakniki ben meresap, ben iso masuk langsung ben tambah pinter. Nggih, iki ndedonga Ibu mulai dhewe nggih ben tambah mantep, tambah ilmu tambah meresap. Ndedonga dipun wiwiti. Ndedonga dipun cekapi. Nggih. Sak banjure ndedonga, kok Ibu katen iki kelas sepi ya? Apa ana sing jajan? Ketoke ana sing jajan iki pasti ini iki ya. Oke, Ibu absen dhisik ya. Iya Bu. Oke. Dan pelajaran iki luwih efektif dan Ibu ngerti sapa wae sing nakal mau sing jajan gak melu pelajaran Bu Sinta di absensi nggih. Engko yen Bu Sinta celuk jenenge diangkat tangane ambek ngomong wonten Bu. Nggih siap sedaya? Siap Bu. Kupinge dirungokno, aja lali aja ngomong kok sampe keliwatan kok tambah Bu Sinta alfa bahaya lho nggih. Absen pertama Asna. Wonten Bu. Wonten. Absen keloro Bibi. Wonten? Wonten. Bibi. Wonten Bu. Nggih. Caca. Wonten Bu. Delta. Wonten Bu. Iva. Wonten Bu. Sakila. Ibu mboten enten Bu. Loh, Iva kan Iva. Oh iya, kan. Engko yen mlebu dikandani ya. Iya Bu. Mari ngono. Siva. Wonten Bu. Siva. Afni. Wonten Bu. Salma. Wonten Bu. Siti. Wonten Bu. Cindy. Sakit Bu. Enten surate? Prosesnya wonten dan mboten sempurna ketok kelasipun. Nggih. Mungkin tak cek wae Bu Sinta biasane ku wong-wonge ku cek Bu Sinta, nggih. Nggih Bu. Zizi, Wonten Bu. Zalfa, Izin Bu. izin pisan. Zahra, Wonten. pinter iki arek-arek sing enten. Ternyata masih semangat yo, sik semangat. Apa iku masih hawane pewanas, tetap semangat melu pelajaran basa Jawa. Sak banjure absensi, kita bakal ngeling-eling. Sapa sing jek eling? Minggu wingi pelajarane apa hayo? Termaca jar kak pinter mana sang kok oleh poin aja lali ngomong nang Bu Sinta kok tak catet, oke? Oke Bu. Nggih. Maca cerka, apa sih cerka iku? Cerita cekak. Cerita cerka iku lak singkatane Mbak Naswa. Biasane isine cerka iku nyeritakake apa to? Ya macam-macam Bu, biasanya ada kritik sosial. Biasanya ono apa? Oma-oma. Nggih Mbak Delia iso jawab. Dar. Cok ngelamun ae tadi rungokno nek Bu Sinta ngomong iku. Nggih. Cerita cerita iku biasane nyeritakake kauripan sedina-dinane ya. Terus ya bahasane iku ya campur, ya basa ngoko, ya kadang nek rada ngulonan iku rada inggil krama ngono iki ya. Lah bab saiki basa Jawa iku nyeritakake bab cerkak. Soalnya pas minggu wingi awak dhewe kan maca cerkak bareng-bareng. Dadi dina minggu iki awak dhewe bakal bahas struktur cerkak. Engko nek kuno Bu Sintia bakal menehi apa ae sih sing ana nang jero cerkak, engko ana latar, tema, kok awak dhewe bakal bahas sing koyo ngono-ngono kuwi ben kabeh tambah pinter, tambah mantep ngerti bab cerkak. Nggih.
Mengko yen ana sing ditakokno, iso langsung angkat tangan nggih. Soale nek angkat tangane kari-kari mesti Bu Cynthia lali. Ya, engko Mbak Naswa ngomong nggih jenenge sapa kok dicatet Mbak Cynthia. Nggih. Oke, siap nonton pelajaran dino iki? Siap, Bu. Oke, semangat nggih. Semangat. Oke.